Marjoko. Gantenge arek sakawedanan. Saking gantenge Marjoko. Gak perawane, gak lanjare, gak randane. Kabeh kepingin dirabi karo Marjoko. Luwe-luwe Marjoko metu teko omah, nggawa sepeda motor budal ngebut. Perawan-perawan pating jerabing nek ngarepe omah Marjoko. Ngono gak disemauri ya semaput ya. Lah kanjene Marjoko gantenge arek sakawedanan. Anake kami tuwa Sarkawi. Wis kesuwur bapakku kami tuwa Sarkawi. Kekuatane 17 sapi. Turun nang Marjoko kekuatane 3 embeng. Lah sapa sing wani cemuit nek waktu bapakku kami tua Sarkawi metu teko omah. Digedhiki ndase temen karo bapak. Wis kesuwur Marjoko anake kami tua Sarkawi wong sing sugene sak daerah. Kepingin sembarang mesti keturutan. Winginane aku tuku Honda CB 125 cc. Wingi tak centelo di pager. Mau isuk ganti tuku Yamaha 175 cc. Tak gawe ono setengah dino. Bosen wis. Deke nek mburi gawe bandole timbo. Lah Marjoko anake kami tua Sarkawi. Kepingin sembarang tak turuti. Pakaian model sing apa keturutan. Sampai aras-arasen gawe jas. Lah kaine jas gatel-gatel ya. Saiki tuku meneh geser bete Honda. Emben dibuak. Tapi dibuak nang wasre. Oleh seminggu jupuk maneh. Wong Marjoko anake kami tua Sarkawi. Iki menghadapi pemilihan lurah, pemilihan kepala desa. Jelas Marjoko nyalono dari kepala desa niki. Mulane waktu pemilihan kepala desa sampai ono rakyat sing gak gelem milih karo Marjoko, tak lereni dadi rakyat. Lah carane aku sudah dadi kepala desa, rakyat kudu tak pengaruhi. Donya akeh bondo gak kurang. Kanca disebaro. Iki wae arek tak kon nglumpuk nek kene. Wah, Mar. Apa kek? Rada telat, Mar. Kon niku nek njaluk dhuwit, dikae dhuwit elek titik dibalekno. Nek ana penggawean nelat terus. Oh, ya gak ngono. Sisir rene. Kon iki apa ya? Apaan iki kok? Ojo ngisin-ngisin aku lho, Kon. Lha ya apa kek kene? Dadi kancane Marjoko macet gak karu-karuan. Mosok ngene kurang gampang ngene lho. Kalu-kaluan kurang lho. Apa iki kadhe dikalungno barang iki? Kayak aksi. Aksi apa? Kayak celana terompet. Kok gak sepaton ya apa karemu kon? Waduh, duh. Jatuh lho kon lek campur Marjoko. Sepatuku disilih kancaku ge bawa durung dibalekno. Sini ae. Kok gak kenal Marjoko sewakmu? Lah ngene lah nek wong sampe aro nek kancane Marjoko koyo ngene. Sopo sing kate gelem milih Marjoko dadi kepala desa? Ngene engko lek metu wong carane sing dadi. Umpamane ana wong ana kono aku nombur nibul agak ketok lek gak sepatuan aku. Gak cocok koyo ngene. Engko kon mampir nang ngene toko tuku sepatu 5 pasang. Gain kabeh. Iki lho sepatu 5 pasang. Percaya lek aku lek nang Marjoko. Wong aku lho iku 2 tahun gak ganti. Lho lek Marjoko ya percaya sak omonge sak anune ya percaya. Iki lho kawari karo cokek. Iya. Iki wis cedhek pemilihan petinggi, pemilihan kepala desa. Lho saiki nyusul Arifin nyalono dadi lurah pisan. Oh, tapi anake Gus Lurah Dongkol. Marjoko kabeh, Marjoko. Marjoko tok sing dipilih wis jelas awakmu sing menang. Lho bareng rakyat sapa kate
Gak gelem milih karo Mas Joko. Nek wedok jelas tak gunduli rambute mbak. Wong kampung Genti percaya ya. Kampung iki gak ngerti aku. Tak opiake mulai isuk sampai surup. Tak gendeng kaya arek cilik, tak dongengi kaya arek sik sekolah. Kon nek pemilihan petinggi iki kon gak milih Marjoko, pilih ndi kon tak pindah teko kampung gini. Cocok kok, bener ya. Pilih ndi kon mati sak balamu tak terik lampit sak cendil abangmu. Bener ya. Iki lho, kancane Marjoko. Cocok kok. Ojo mana kon butuh duit 100-200, ojo mana kon butuh panganan utawa rupa pakaian. Sak pendalemu tak turuti. Waduh, omong lagi ngarepe Marjoko. Lho, iya pancen iya. Ada. Iki gak tau nyang kampungku iki apa lah iki sing diglebok liyane mburing tok. Lah aku wis nang kampungmu hari ini. Mek situ sing gak manut mek situ. Sapa? Iku lho, arek nom-noman sing arek rambut andan-andanku lho. Loh, gak gelem milih karo Mas Joko. Wong tak kandhane ngene, mun kon upamane pemilihan petinggi iki sing kon pilih sapa? Milih sapa-sapa kate apa sih? Lho ngono iku mara gak katen gunem sih. Lho muni ngono, lah kok sapa sih? Lho lah wong aku jenenge ana arek tak kandhani terang-terangan kon milih sapa? Dadakno kono muni omonge kasar. Lah wong aku arek kene sik termasuk kancamu. Krungu wong ngono. Duh, gak percaya aku. Kon kok salah-salah tak tunjuk kok kon. Aja kate abong-abongi barang sing ora-ora ta kon. Nariko tak beri wisan lho. Wae tak antem. Arek kono antem arek. Gak usah mindo sepisan sek wis. Arek ngeloso. Iya. Pisan. Bareng ngono ku tangi sih. Antarane kuat menawa arek iku. Bareng arek ku tangi aku tak pikir wis mati meneng lenggang-lenggang. Aku diantem tiyo. Terus kon Gak bales wis. Kon ngene, Aku mosok percaya. cara Gatono Arifin supaya rakyat iki milih karo Mas Joko. Iya. Engko kon wong loro nang omah. Njupuk dhuwit sing ewon tok. Lho gak apa iku? Njupuk petang karung lho. Dumno. Sing ewon tok. Iya. Dumno nang rakyat. Kon wis lho carane ngedumno. Guru ngerti aku. Dhuwit petang karung tulis ana kabeh Marjoko. Kon ngedumno ya apa? Ya didomna kan sita. Lah, setahun gak mari wong petang karung arene. Iki lak wayahe udan-udan deres ah. Iya. Engko nek wayahe udan deres dhuwit petang karung wis mari kok tulisi cemplungno nang kali, kenyutno nek kono. Lho, maksud dadi wong sing nang kali cek nemu dhuwit Marjoko nek ngerti dhuwit Marjoko sama dibuat di kali ngerti. Oh, iya. Lah aku gak ngono caraku. Iku kurang singkat iku. Iya. Iya lek wong iku mang omahe pinggir kali. Lek duwe sumur to jeding nang gak tau nyang kali ya. Aku menek kelopo. Tak tulisi Marjoko aku menek kelopo. Ngenteni angin gede. Lek wis angin gede duwe tak sok. Tak disautangi ngalor ngidul lah. Tak mulek ah. Engko kabeh wong iso nemu iku kok. Nek gak ngono wis kenyut ndek kali-kali lho. Cek ro nek dhuwit Marjoko sampe kenyut kene di Iya, kali. nurut to lah perintah umban. Lah iya lah aku lak kate ngono kon gak oleh. Aja gegerane kon. Kon iku menungso wis welek kon iki. Ngono jare sing milih wong sitok, sing gak milih wong sak Terus maneh kon lak ro dhewe karo Marjoko. Iya. Kabeh arek wedok sing rupane ya oplak kepingin dirabi karo Marjoko. Waduh temen. Tapi iki Yanti adikne Arifin, anake Gus Lurai. Iya. Gus Lurai Ndoko. Iki saben-saben tak kirimi surat dek kagem basi karo. Waduh, iya, Mar. Apa? Lali aku. Sik rono. Kon niku gak entos. Wong aku ki balane kek. Lho iya, tapi ora kene sik aku tak ngomong. Lho, Iki perlu penting. Lah masih penting aku ya kek ono weruh. Lho iya ana kene ae, engko lak krungu ah. Aku mang lak golek awakmu ah. Apa? Bareng ngono ana gek gerdu kono, Mar. Tak delok ambek aku. Lho kok ana tulisan gek gerdu iku. Bareng tak waca kok Yanti bojone Marjoko. Ngono. Sapa sing nulis iki? Lho. Sapa rene? Sapa sing wani-wani nulis nek Yanti bojone Marjoko? Tapi dudu aku, Mar. Sapa rene? Wis purane. Korene saiki korene re. Dadi diapakno, Mar? Takene dhuwit. Oh. Tapi Aku lek kate dikapakno. aku wis Sebab nulis nek Yanti bojone Marjoko korene re takene dhuwit. Iya, tapi engko dhisik. Bareng ngono aku ngerti, lek iki tulisane arek cilik, lah bekasnya ditulis karo godhong toro. Lah gak pate ketora. Iku menghina. Lah iya, berarti kan gak menghargai ya. Makane Mari ngono tak busek. Tak golekno cat M-ku sing gelap. wis sing bersinar iku. Iya, tak tulis sing gedhe-gedhe. Yanti bojone Marjoko. Kon sing nulis ngono. Gedhe-gedhe. Ngomong-ngomong. What?
Saiki teko duwane ketok wis. Temenan. Ngene. Jan ketok temenan. Ya ngono cek kesuwur. Bareng ngono Mar. Aku gak lega aku. Gak lega sian. Mari Yanti bojone Marjoko. Terus ning sore tak tambahi maneh. Kok tambah ya? Iya, Yanti bojone Marjoko. Temenan ngono. Kok tambahi temenan? Tambahi temenan. Ngomong. Berarti cek percaya kabeh. Lho. Lha iku dadi arek-arek wis Urane gak iso kek dhuwit akeh. Soalnya ngono tak reken beluk keterangan nila. Sing paling penting pengumuman sing di omahku iki lho. Aku mang lak kate mrene apa sebabnya kok nganti telat. Petentengan karo wong denggenku wong setengah tuwek wong wedok. Kon kate nang ndile, kajenge tenggene Marjoko. Eli, upamane Yanti ki nganti dirabi Marjoko biyong, iku kena diarani tumbole tutuple cocok. Cocok ki pancen bener. Mari ngono terus mara, sampean niku krungu dugi sinten sih kok lancang-lancang? Sinten to ndolek Yanti niku bojone Marjoko. Aku ro dhewe, areke mari teko kene omong karo aku. Aku kurang setting nek gak dirabi Marjoko gak kate rabi. Terus kon ya Yanti muni ngono. Saestu Mbok. Nggih pun nek ngoten, nggih kula kandhaken Marjoko kula ngoten. Muni ngono ro dhewe kok. Ro dhewe kok aku kok. Pancene wong nggenku ku waduh, ngene-ngene lho. Lho iya. Ya percaya aku. Lah aku gak gelem katik Gelem pancene. Bagus. Bagus pengumumanmu. Lah apa kok nyepak-nyepak ya? Kamari. Lah sikil dicai. Cai cepa mbek aku. Ya ngono umumno. Jam dina Mas aku digawe 10 kate apa kok. Sepurane. Kayak Mbak Kamari gak iso ngekei dhuwit akeh. Aku mek nggo dhuwit seprapat mekan. Nah, iku seprapat apa? Seprapat apa biasae? Seprapat iku lho mekan, kon ngerti ya seprapat. Sing dibagekno awakmu sakmono iki lak luwian. Kok ngerti nek Mas Joko muni seprapat juta ngerti ya? Blaket temen blaket. Percaya. Angger ngekei aku gak tau titik paling-paling 10. Apa gak gelem mon? Gelem kok. Gak gelem mon? Gelem kok. Apa kok nyulo apa? Marjoko. Jam kon gak iso musing banter. Mas Marjoko. Sepono. Saiki disampe kon njupuk dhuwit. Engko nggawa kain, nggawa sewek sing akeh. 2 prauto apa pira? Dumno nang rakyat. Lho, nggo prauto iku. Iya. Didumno kabeh. Dumno nang rakyat. Iya. Tapi janjenono nek waktune pemilihan lurah gak gemile karo Marjoko dintekno sak balane. Pasrahno aku lek soal ngentekno wong temen. Kon gawa anu, Hondaku gawon Oh, Hondamu sing wingi. sing abang. Iya. Sing 100 cc SCB ya sing. Gak sing 100 cc SCB. Tas tuku. Iya. Kok silangno kene? Iya sing 7 Gagak. Lah ngono aku ya nyilang pisan padha ae. Iki nggawa Honda sing anu sing 100 cc SCB 100 cc. Kon gawa sing ndi? Aku tak nggo Honda mentok. Lho, Lho, sing ono tebengan iki lho. Honda bebek. Lah iya, bebek lah ini enggak pati banter mek ngek. Lek mentok tapi ngos. Tak beri pisan. Aja ngono kon kek lho. Kok titip iki gak kok ilang. Kon gak saya tak gawane. Saking akeh duit bingung dek. Ayo, jumlah duit kalau saya narik saiki. Saiki, ayo Aja bareng aku isin aku. Waduh, kon kok sing gak sepatuan. Lho anu ngene api ndodono sikil. Samemu sikilmu jeber. Mulane kon brangus. Oh, ya sikilmu iku gak tau iso. Sikil piyayi. Aja gegeran ae kon iki. Aku njuk sewe kok. Ge apa? Lho, yang ngedemi wong kampung kari seprapat desa sing durung tak kei. Ya pokoke engko 2 prauto sak prauto edang karo cokek. Ngono ah. Iya. Iku rekene ya engko pokoke lek wis selesai iku aku sore nang omah mrono. Lah, Tak kandhani lek sing bakal milih calone sakmene engko tak dudun awakmu. Ya kabeh jekare sakmene wong sak kampung do milih aku kabeh. Lah mulane ku engko lek sampe gak milih wae tak dudun mrene delok aku lek ngantem wong ya apa. Temen ya. Lho, iki Ya apa rekene kena, lho biasa ya ngene iki. Kon kate gak nyajal aku, kon kate nyajal. Aduh kok. Heh?
Kate Kate ngantem. kok sumpah gak ngantem awakmu. Nilokno wong sing tak antem-antem iku lho. Lah apa? Lho. Blakrak ene liwat. Wis jelas waktune pilihan petinggi mesti kabeh milih Marjoko. Sebab cukup bondo, cukup donya Marjoko. Lho aku sing heran Yanti. Padahal kabeh rek wedok kepingin dirabi karo Marjoko. Tapi Yanti saja-jae gak gelem karo aku. Oh, menghina karo aku. Gampang, pengapesane Gus Lurah ana bapak iki. Gano wis sing ngomong wis. Rule prauto iki liwat. Sing durung kenal-kenal lo. Yo iki kami tuwa Sarkawi. Sing jahate 17 menungsoy. Katile Sarkawi liwat ono sing cemuwit. Lanang wedok ngomong. Gedhek untune mrodoli wis. Sarkawi liwat arek cilik Melayu sing tuwek padha ngancingi lawang kabeh semurat wedi ngerti lek Sarkawi tau gendeng kate Sarkawi liwat di embong Sarkawi tengok-tengok pinggir embong 10 meter ke amit tutuk kipo sikile menan Sarkawi katilek keliling kampung nyekel jombretan sing landep tangan kiwa nyekel kipo gading nyewakno petang bau gitu kipo dok nyenggelit sentolo batu telu batu ini sing elek-elek perlu nilai bengi keliling ngelamponi rakyat cek gaulap cek lulek Sarkawi katiketo wong keliwer mlebu kampung takoni Sarkawi degidek kae kiting wis Sarkawi itu komburi dilamponi strot babit mbek jombretan luput serampang ambek sentolop luput tutuk kipo 7 tahun kumat sekalori tok lah wis saking antepe kipo 15 kilo bobote wingi Sarkawi liwat ngarepi sekolah taman kanak-kanak arek cilik liwat ketiban kipo terus bongko wisan repot iki mangkano karo Gus Lurah iki dipasrahno aku abang biru kuning putih desa iki ojo sampai ono desa keruh kudu aman terus-terusan sasuwene Sarkawi kita di kami tuwa mangkane ngadapi 17 Agustus iki mangkane desa membutuhno biaya supaya ngadakno keramaian sebab iki dino-dino ate 17 Agustus nekakno kesenian awayaku ono gedobrak tak tekakno ono wayang wir tak tekakno ono ludruk tak tekakno kabeh nang lapangan tak gedheki wis rapet jok sampe ono arek sing nginceng patil jombretan cengeli bapakne moro pendem di tengah lapangan ngono kok pasare nom-nom sing drong-gondrong iku padha bedel gedhe kabeh lah jenenge aku bapakne arek wisan tetat kampung diserano aku akal-akal ono arek sing gak genah tak cegat kabeh mulie
Situk tak tempiling arek 30 maju bareng. Akal-akal ngeroyok nang Sarkawi. Bayung lah arek saiki ngeroyok aku. Arek 40 aku gak obah gak ondek. Ati obah apa aku ketindian nang isor. Awong Sarkawi kekuatane 17 sapi punjul rombeng. Sing rombeng dikekno anake sing jenenge Marjuwaka iku sing ganteng sak kawedanan. Lah bapane yen senom ganteng sak kabupaten. Perawan ade diceluk gak gelem dengkule duduk jombretan. Mulai peok wis. Apane? Mari ngono buyar keramean nekano kemidi lorsot aku. Jiri arek enom saiki wong saiki bisa kopi. Tak tekano tu gruduk filme rame biskupi rame. Wis ono sing salah endah gak karu-karuan ganggu. Pas keliri pas disuwek. Tak cegat maneh di pinggir kebon mbek aku. Ora tak takoni mor tak duduki kipo kabeh mbek aku. Wah, arek ono arek 10 maju bareng geruduk. Aku gak mundur gak maju. Ati apa lek mundur lek maju aku kepepet ngene iki. Aku yo terus meneng ae yo. Mangkane iki ati pilihan lurah jo sampe kene liyane. Lek ati Sarkawi ngadano pertunjukan ngadano ramen-ramen. Wong kampung kan sing nonton. Sarkawi metu, jam 8 isuk metu. Tari ae penduduk. Engko nonton tak gak? Nonton tak gak? Kadikmu enggak. Pentung cengeling. Lek lanang dipentung. Lek katik wedok, gak muni gak nonton, tak gundul sing ricik. Cek ketara iku sing gak manut karo pimpinane Sarkawi. Apane lupute ngono tak garet tembe arit bathuke. Lurahe muring-muring tak senggreng semaput lek 7 dina. Arek iki nandi ae ngono. Pon le. Kone, Pak. Yo, apa kok nglumbrus sae ngene? Apa nih? Sabukmu sing tak tukokno nggih benik iki mbok lonceng batu siji iku nggih benik. Cek gagah ngono. Oh, ketorone anake Sarkawi. Bener Pak, meneh tak gawe karo seku tak gawe benik kabeh. Sing cilik iku golongan batu siji. Kene ndandakno. Tuku lonceng beker iki dimangan. Ngono iya. Bedhe Lonceng beker iku. Masih kanca gandhe lonceng iku padha mbek amal, malang kerik tok ndek telon jam pira iki ngenteni Marjoko. Marjoko liwat wis sero jam 1 ngono. Pak. Ngono le. Iki aku butuh duit akeh, Pak. Sing ewon tok ae petang karung. Duwe. Lan dudah nek buritan kok. Kalau dile Iku lah tak juglang jero tak mester. Tak ada duit dhuwur tak uruki tanduri wit gedang tadi gak ketara lek simpenan duit. Delok lek bengi rame kaya apa iku. apane? Iku duit cilik campur duit gede geger iku. Kok gak gelem dicampur. Gak gelem karepe. Ah, duwike sapa? Oh duit Sarkawi. Bapakne sapa? Oh, bapakne Marjoko lah. Ngono lho le. iki rupane Arifin melok nyalono dadi lurah, Pak. Sapa? Saingan karo Arifin anak Gus Lurah. Digedhe kuntune ya. Ojo, ngene Pak. Mulane aku ndek siasat. Siasat apa cacak bapakne? Adikne Arifin tak rabine, Yanti. Yanti adikne Arifin tak rabine. Ono terapi ta? Ya jelas ngono wis. Yanti tak rabi. Arifin mesti mengundurkan diri gak dadi calon petinggi. Atret. Oh, potret ya, Pak. Iya mundur Iya mengundurkan diri, Pak. Lah Gus Lurah sak keluargane jelas milih karo Marjoko. Karepmu ngono. Lamarno aku. Oh niki. Lamaran Yanti. Kadurung keturutan arek enom saiki ngono iku. Apa? Rabine didhisikno. Engko lek bojone nangis, anake nangis melok drenginging pisan. Lho wis Sumbare karu-karuan ayo sapa te gelut mbek aku. Keneri melung-melung sambate. lho wis jamane Pak saiki nyambut gawe kari rabi didhisikno. Lah blonjo.
Lah duwe bapak Sarkawi digawe apa? Bapakne sing blonjo. Lah ya apa? Oh, jempol tong iya nak iya bagus. Bagus bener sing mikir blonjone bojone anake. Bapakne. Iya, njur rabi pira kon sandekan. Kak, aku pertama gawe menghadapi pilihan petinggi, rabi siji ya dhisik Yanti. Engko nek wis dadi petinggi, rabi maneh sandekan 5, gawe gelangsaran. Ojo 5. 20 tapi rong. Ora perlu ya. Apa wis sakarepmu milih yo arek sing endi kok takokno. Adik bapakne gak nrimo lamar aku tak jabuti brengos ya. Lamaran Yanti, Pak. Wah niku lek kepethuk bapak tuh kono rokok. Cap gudang uyah apa? Lah iku serokokan gudang garam kok gudang uyah. Lah iya tunggale garam iku apa sih? Uyah. Iki cap kancing lawang iki. Oh, pecep kancing lawang. Niki wacana. Grendel utama. Lah iya grendel tak kancinge lawang le. Wah, bapak dipek sing penak-penak tok. Lamaran, Pak. Yanti lamaran. Temenan aku nih. Tapi awas Pak, sampai gak diterima lamaranku. Sampai Marjoko anak Sarkawi ngelamar gak diterima. Isin lho Pak, timbangku isin sampai koncol. Tapi tadi kowe. Ayo arek. Tadi sapa?
karepe ya apa iki? Ngelamar nang ngene Gus Lurah durung mulai-mulai sama Yamene. Kok nang kecantol rondo nek wetan kono bapak. Bapak itane nang wedok paling lali karo anak. Sampai Yamene gak mulai-mulai bapak. Kawongko ulem-ulem wis kadung tak sebar. Mben aku kudu wis dadi manten karo Yanti. Lah nek sampe aku gagal di manten lho isini-sini, tapi aku percaya karo bapak. Loh. Soba. Soba jare gunggungan ya. Lah wani ganggu gawe karo Sarkawi bapakne Mardoko lho. Sopo Pak kare ganggu kok, Pak? Sopo ganggu bapak wani dah? Lah kok melayu-melayu napa, Pak? Grobyak ngono, Mang. Grobyak, Mang. Ndelek jeep dari pinggir embong. Sopo? Ndelek jeep dari pinggir embong. Makane aku mlaku miring keterak aku goleng yo. Wah, nyene sembrono banyak wong nek kene banyak. Kandhane ono nek sing liwat iku Sarkawi lho, Pak. Karo. Hei, sing liwat gawe ireng-ireng ngene iki jenenge Sarkawi. Bapakne Marjoko. Ndekek jeep sembarangan pinggir dalan yo. Malik enggak jeepmu ketabrak bapak. Aku miringe gak ero aku. Serempet si anu sing goleng iku. Perasaanku lek lamuk mencok. Lho, ngono kaget tau. Wis, Pak. Mben dadi manten kan? Mben dadi manten. Ulum-ulum wis tak sebar. Kon iki moro-moro mben dadi manten karo susahe wong tuwek. Wes aja kare susah-susah. Pokoke aku dadi manten karo Yanti. Mben. Aku wis gawe ulum-ulum setengah gudang jan. Yo bener ae bapak jene ujar lek kon gelem rabi. Biodone 200 tak kongkon mangan sing sampe gawe eling-eling ngono karepku. Lah mben wis dadi manten apa? Kok mben dadi manten? Lho katene kapan? Aku wis tak turuti kekarepmu teko nang omahe lurahe. Barang teko nang omahe lurahe, Yanti wis ana sing duwe, Cong. Ana sing duwe ae. Iya. Riko lak ngelamar lha apa kadek nakono Yanti ana sing duwe. Riko iki ngelamar Yanti dirabekno karo aku. Aku mang wis teko rono, Cong. Lah terus jawabe Gus Lurah. Ya rene wis dilamar wong jenenge Mawan. Lah sapa sing ngelamar mbok dibalekno apa nglawan digedhik cengele. Wis tak tantang lek kate nyantet cek nenung aku sing tanggung jawab segala-galanya. Wis pokoke dadi manten ben Pak. Hah? Mben dadi manten. Kandhani Yanti wis ana sing nglamar dipek uang ta no. Nek ono Riko ngelamar ditolak nek. Iya lah wis ana sing duwe le. Gak diterima. Iya. Ya Riko yang ngelamar gak diterima. Lah ngono kok wis wani dadi Sarkawi kok, Pak. Ya boleh. Lah ngelamar gak diterima lho Riko kok wis wani dadi Sarkawi lho. Upama aku gak wani sapa sing dadi? Oh niki ya apa kok niki? Pak Riko. Kamu kok nek daerah kene aja maneh krungu Sarkawi, krungu wi. Wis padha mendelep kabeh, Pak. Ah, cek gak nyingkrit tak sebul gak lek-lek pitung dina temenan. Lah ya, lah ngono ngelamar kok gak diterima lho, Pak. Lah pancene wis ana sing duwe ati ya apa. Riko anak-anak wis situk Marjoko to. Lho pancene tak ujo kon. Sungkane wong sak daerah. Lho ngelamar sama gak diterima. Lah nek koyo ngene masih gak Sarkawi-sarkawian ketelan aku. Ya apa li? Gak Sarkawi-sarkawian nek ngene iki. Lah lek gak Sarkawi-sarkawian bapakmu sapa? Arek iki ngomong gak dipikir blas. Aku wis kadung isin lho, Pak. Ulum-ulum bar. Kabeh kanca-kancaku serone aku mbene dadi manten karo Yanti. Wis kok kandhani. Padahal Riko ngelamar gak diterima lho. Nek aku, Pak, dadi Sarkawi ngelamar gak diterima, njungkir ning ngene tengah pasar temen, Pak. Aku saiki njungkir ya. Iya kok ancene. Anake sitok gak iso ngrabekno ngono wis wani dadi bapakne Marjoko. Lah upama aku gak wani apa Kang Saliman? Oh niki lek ngomong lek muring-muring wong tuwe pancen lek anak susah wong tuwa sing keprada kon yo ora bisa pokok liyane Yanti sebab Yanti wis ana sing duwe nenune cok sampe nerak pagrayu iku wis bakal bojone wong tapi kanggone Marjoko nek sama kasih do rabi karo Yanti lho suka mati Pak mulane sapa sing wani rabi Yanti kontrak karo Marjoko aku nek kasih rabi karo Yanti temen masih gak bapak-bapak Sarkawi gak apa-apa konyo yo apa lek karo Yanti gak gelem. Aku kudu rabi karo Yanti. Lho lang aku bapakne wong nak. Kabeh wong kene mingkup lek kebedhok aku. Kon mbok sajam rong jam pariwasane dadi lurah mbok sak menit borong menit karo Yanti keturutan dadi lurah keturutan. Kon kudu manut karo bapak. Bapak minangka dalange kon wayangi. Yo duwe pendapat apa tak laksanakno. Bapak sing dekeng itu kon. Yo apa, Pak? Kon kedengsel celuk-celuk tak padile teko mburi gegere. Yo.
Oh iya. Nek pancen koyo ngono. Aturun jero. Kene kok aku sing beres. Sing temen. Ya. Lho nek ngono ku sarkawi panjene, Pak. Itu gimen. Isin ngelamar gak diterima. Mangan tak tinggal gletak krungu celuamu kok. Mangan tok penggaweanmu. Lho, mangan penting, mari mangan gelut. Kaya arep penggerak-penggerik tak tunjuk erung Lho, pakai gaya kok. Engko upamane anak buahe Mas Joko upamane aku nglembre ae akhire ya apa? Eri. Kon butuh dhuwit piro? Saiki. Lho wong kabeh wis tak dum-dumi arene. Pribadimu dudu Oh, sing tanggung aku. Iki ngene lho kok upamane aku butuh dhuwit akeh-akeh ya. Sing gak gembalekno iki lho gak ono kok. Kon butuh dhuwit piro? Kanggo keluargaku ah. Yo, 50.000 ae cukup wis kok. mek 50.000. Lho ya ora mek kuwi wis akeh lho kok. Ojo 50.000. Kon tak wene 100.000 kon. Ya wis matur kesuwun kok. Tapi kon tak antem iki. Lho sepurane ae kok. Lho apa? Lho aku lagi nampa duit 100.000, aku menceng kabeh. Rekenen pijet. Lho reken pijet iku lagi mek-mek wong iku ngene arene. Ngene lho. Kon lah butuh dhuwit 50.000, mek tak ketok 100.000. Kon tak antem carane ngene. Ya beres wis. Kene wae aja sampe budak banyune ceng terus nyemplung. Bener. Beres wis. Wis ngerti kok. Ngerti? Apa? Embo. Lho. Sing dhisik kok. Ngene, kon tak kei dhuwit 100.000 kon tak gepuki ta ngene. Ya. Ero aku wis gampang wis. Iki dana wong sing ro mek aku karo Marjoko tok. Wis ngerti kon. Gampang wis. Apa? Embo. Lho. Wis repot ngomong karo kon. Janjane sing kene enggak pati krungu kok. Kon tak wene dhuwit 100.000 iki lho carane. Lho. Oh iya, Wis tak temen ah. temen. Saiki lho ya. Iya. Apa sih? Embo. Sik sing dhisik kok. Ngene lho. Kon tak kei dhuwit 100.000, kon tak antem iki. Aduh, kapok kok. Mati aku yo. Ojo jenenge Mas Mboten Mas, aku. Pancen kurang ajar. Waduh, temenan kok. Apa iki? Apa iki? Temenan iki. Apa iki? Maling. Gento. Hmm. Iki mriko dicoket wae. Kamu dicoket gudang. Mati aku, Mbok. Iki mau nolong gone mamu. Kasih kowe barang. Sampai ayo, Bang. Gua ketemu kon pantai. Ayo nih. Nemapun lho. Ayo nih. Tunggu. Waduh. Aduh, Mbak. Bungkur gini. Aduh. Kon kudu ngaku terus terang kon. Yo. Kudu ngaku terus terang kon yo. Ayo, sapa sing ngongkon? Kuwi anti sing ngengke. Sapa sing ngongkon? Iki ngene Arifin. Arifin. Arifin? Nggih. Arifin sapa? Arifin sapa? Niku lho. Macam-macam. Arifin yusane Pak Lurah. Arifin sapa? Arifin yusane Pak Lurah. Kon kok iso muni Arifin? Mari iki sembrono. Aduh. Kok aduh, Mbok. Aduh, Mbok. Aduh, Mbok. Tolong. Kasih direngasan napa-napa, Kon Pak. anjing tulung sapa te? Kasih ket mlebet. Kon kasih muni sing ngongkon Arifin arek Gus Lurah. Nek sang padepno karo arek kon gak cocok tak amblek irung kon. Nggih, purun kula, Pak. Bajingan. Aduh. Tani iki larene. Apa, Bang? Ngomong iki nah. Nggih. Kon kenal karo arek iki? Mboten. Lho ya apa aku sampe dicekel wong sampe sing kaya kon niku karepmu ya apa ya, Dik? Anu, soal Sawane apa sih, Pak? jawab ngono kon niku. Arek kecekel soal maling. Iki sing bernama kon. Nggih niki sing ngingen kula, Pak. Mboten, Pak, kula mboten kenal kalau Boten kon wong maling kecekel wong kon ngono. Iso kula pangen ta. mboten anu, mboten kleru sampean. Antem ono nek pakene kon gawe. Antem ono. Waduh, sungguh. Nuwun sewu, Pak. Mboten saestu kula mboten kenal, Pak. Lah ya kok iso mboten wong maling kecekel wong kon jare kon sing ngongkon. Sapa jenengmu? Jenengmu sapa? Kula Markum. Markum. Kenal kon karo
Arifin. Mboten kena maling. Ojo celometan. Kono ojo celometan. Ojo omong esuk tempe sore sore tempe kon. Janjen kula niki pancen ewah kula bendina. Loh, Pak Wo, kenal kon. Kula mboten kenal lho, Pak. Amblek kon arek. Tenang, putus iku lho. Tenang, Lip. Tenang. Apa, Mas? Bersih. Barang, Mas. Urusan iki ora putus kene, Bong. Tak mboten putus dene, Bong, tak. Kau nang kantor polisi. Tak kone nang kantor polisi ya. Kau sik Dayan. Sopo sing ati nggowo? Lho ya. Cek kebayan. Lah wong kon saibet ngene dikipatno bongko kon. Mang tas sebelah mi arit mendok, tas sebelah dhuwur, tas sebelah nisor mumbul. Ya arek iki. Bajingan tengi iki. Sapa sing ati nggowo iki? Kula tani ayo wis kon Marjoko ya. Tadi nyekel Marjoko, cek Marjoko sing nggowo nang kantor polisi. Aduh, Mak. Kono. Jere iso mlaku teh. Lek, Napa, Pak? kon kenal nang arek iku apa ora? Kula mboten kenal, Pak. Pancen gak kenal. Mboten. Oh, ya wis gak kenal. Sita. Ngomongmu kok cek gak enak ngomong 12 tapi gak enak. Lho, aku lak takon nang Arifin ta. Tapi carane aja ngono kaya ana sing kok curi gelali ngono koyokan. Kaya gak penak nang salah sijine kanca antarane prabot padha Aku prabot. ki lak takon ta aku iki. Takonmu ya apa, Mang? Rungono ta ngomongku iki. Kon niku kenal nang arek Mang ta? Mboten, Pak Bayan. Gak kenal. Yo, Lho, ngeten iki. Nadane swara ni tak gak penak. Niki kaya mboten menaken. Gak kenal kon mboten. Oh, wis lah niku. Wong pancen gak kenal ku ya apa? gak kenal kate apa kate ya. Niki ngeten Gus Lurah. Nuwun sewu saderengipun aku yo sepurone nang kon, Ling. Iya, Pak. Persoalan iki sampai ngombro-ngombro mboten karuan, sampai tutup lah niku kula urusi enten kantor polisi. Yo Mas Riko yo aja nganti ngomong karo wong-wong iku. Kula niki nganti krungu wong susah. Lah kula mboten ngeman sampean lah napa kula nyekel maling kok sampean mboten teko kali Lurah mriko. Kapure kula mboten leren dadi klebun niki kami tuwa niki. Iya. Ya wis Mulane. tahu jawab. Iya, Pak. Iya. Lho gebane. Kandhane wong Nek perlu gambang sing sisih kula juke ge kipo. Iya. Menang. Nggih, Pak. Leres nih, Pak. Tin. Dalem, Pak. Kon niku ya apa sih? Kon niku lak nek lurah. Inggih. Bapak leren niku ora mergo kok nyali rakyat nak. Ora mergo nyali marang pemerintah. Saene aku wis tuwa, njaluk prei. Rakyat iki tujuane milih kon. Lah kon tuh dadi lurah kon dadi kepalane maling. Lah dadi lurah mana kon Pak? Musuhe rampok kon. Nyuwun duka, Pak, saderengipun. Kula nyuwun supados dipun urus ingkang saestu-estu. Dalem mboten rumaos, Pak. Saestu ya apa wong maling kecekel wong mel kon sing ngongkon. Aja ngono nak kon iku ya apa kon niku? Bapak iki pirang tahun jabat lurah. Dipercaya omonge rakyat. Setiap bapak ngomong rakyat dipercaya nak. Mimpin sak kampung gak kangelan, tapi mimpin kon kok repot tak. Bapak, panjenengan dalem mboten rumaos berbuat menapa-menapa. Badhe dalem akene ingkang kados pundi. Ya mesti wae nek wong maling ku gak ono nyatane nak. Nyatane wong maling iki nadan kok kaguna bukti. Iku terpaksa isi alasan gak gelem ngaku. Lah luwe-luwe nek maling ceket terus ngaku banyak mburi ku nak. Ngene iki yo. Aku iki wis cukup ngomong kon. Membiayai kon yo wis yo. Tak rewangi bengi mang turu. Paribasane mangan tak kurangi. Muji anak kowe bisa anak dadi arek sing pinter, dadi arek sing ngerti. Tapi nek kon sumbernya wong tuwa kaya ngono nak, wis gak anak-anak gak apa-apa. Temenan wis ojo kon ngaku aku nek bapakmu. Mulai dino iki kowe rasane omah kene. Kowe jare udah mati. Ora mau mati. Sangka. Kadang-kadang wong tuwa supaya bisa ganteni wong tuane dadi lurah. Kelakuane malah dadi kepalane maling. Durung dadi lurah kon wis dadi kepalane maling. Luwe-luwe nek kon wis dadi lurah kon. Ora mandar aman desa kene mandar rusuh perkara kon. Yo, kon nek pancene bener ora nak. Najan besok bapak wis tuwek nek pancene kon bener sik ketemu karo bapak kon.
berarti lek diawoni Sarkawi karo Marjoko. Iki lek teko perbuatane gento-gento Sarkawi karo Marjoko. Lah kok gak ngerti lah wong iku kamari gandengan bendina gandeng renteng karo Marjoko kok dipokal-pokal jare arek iku maling. Iku lek kate gawe kisruhe kampung ae iku. Tapi lek tasripene sik ana, mbok kon mbledi kaya walang kon le. Iki lho le. Wis ganjele kampung kene. Sampai tekon ndi karepmu kon Sarkawi? Pendek ana paribasa nek Sarkawi dadi ringgit, kebayan dadi rupiah. Lek Sarkawi dadi bandit, kebayan dadi buaya ngono iku. Seperti Pak, kayu panis saged dimulai. Ya saiki. Soal keamanan tak takon kon. Kula sing tanggung jawab kon. Anu wis iso dimulai. Sampun. Dok. Monggo, Jan. Wis nggawa. Kisah-sahan 80.000. Delok eling. Wadah brengos kecelup. Kurang ah. Ketoken botolnya wis tak dolani. Ketoken botolnya dijoli. Beso duit dan ditokno.
Gak dikekno. Templekno tok lek kon besok kekno. Sinom. Sinom iku mondok. Lenteng. Lenteng. Ngumbung yuk. Tandai sing baduke jembar mbek aku kene. Niku wae, hormati wae. Kok. Kene le, stojeng le. Rangkulen.
105,3 MHz dan AM 891 kHz. Pro 4 RRI Malang, Suara Budaya Nusantara.
Turunkan tangan. Jangan kau berlagak jagoan kalau di hadapan saya. Untuk itu, pada saat ini juga, kau harus mati di tangan saya. Apa maksud kalian? Kalau hanya butuhkan harta benda, aku persilahkan masuk ke rumah. Saya tidak membutuhkan harta benda, tapi saya membutuhkan nyawamu. Apa salahku? Ya, manusia semacam kamu harus segera mati lenyap dari atas dunia ini. Kawan, untuk itu, tuan sampai 3 kali harus mati pada saat ini juga. 1, 2, 3. Maafkan saudara. Adakah saudara ini teman daripada mereka-mereka itu? Jangan kau salah. Aku adalah datang kemari sengaja menolongmu. Untuk menolong saya. Terima kasih. Aku sampaikan kepada saudara. Dan bolehkah saya memperkenalkan diri dengan saudara? Bisa juga. Saya adalah Garuda Hitam. Nama saya adalah Mawan. Kau Mawan. Aku Mawan. Kau saya perintahkan dan kamu harus memperhatikan atas perintahku. Hidupmu adalah di ujung pistol daripada seorang orang jahat itu. Maka dari itu, demi keselamatanmu, kau harus meninggalkan tempat kelahiranmu jauh-jauh. Sekarang juga. Sekarang juga. Terima kasih saya ucapkan. Manusia yang mengenakan seragam seperti yang aku punyai. Hampir saja aku sudah terlaksana membunuh bajingan Sekar Maun. Tapi buru-buru ada manusia yang menyerupai seragam yang aku pakai. Siapa dia sebenarnya? Tapi aku heran, dia mempunyai kekuatan di luar daripada kemampuan manusia. Kalau dalam hal ini sampai berlarut-larut, sudah jelas aku tidak bisa menjadi kepala desa. Dan kedua, aku tidak bisa kawin dengan si Yanti. Apakah dia memang betul-betul teman daripada Karmawan? Ataukah ada pihak lain yang sengaja akan merongrong daripada kewibawaan si Marjoko? Tapi aku tidak gentar, tidak akan mundur selangkah selagi ayah saya, kami tua Sarkawi, masih hidup. Siapa yang menghalang-halangi kehendak daripada Marjoko? Hei Pak! Pak! Hei Pak! Loh. Hei Bapak Sarkawi! Kok dhuwur temen apa nih? Hei Pak! Hei Bapak ini Marjoko! Kok melip temenan di Bapak? Hei, ojo karep, guyon rek! Iki Marjoko sing celuk-celuk, sing diceluk Bapak ini Marjoko, kami tua Sarkawi. Ojo saenak sing semaur, tak suwek lambene kok. Hei, Pak. Hei, Bapak ini Marjoko. Sama kata kelu Bapak ini Sarkawi kan, Mas. Bapak Sarkawi. Bapak tak balik, Muduno. Pak. Pak. Bapak iki nang endi Bapak? Wah. Aku celuk-celuk. Bapakne Marjoko, Sarkawi. Kok ana sing semaur dhuwur. Sapa, Pak? Aku. Tekan dia. Dhuwur Gunung Bathok iki.
Lah apa tuwek-tuwek belakangan dhuwur Gunung Bathok lho. Wah iki apa kok ngerti karepe wong tuwa iki lek anak susah wong tuwa sing keprada paribasane. Anak iki bapane sing botohi bapak iki nang dhuwure gunung topo. Topo. Opir topo. Arek enom iki jadi gak percaya nang ngono iku. Topo ya. Lho topo ngelakoni nang dhuwur gunung cok sampe kon kalah wurung dadi lurah nak. Ya apa kon iku? iku? Topo dhisik. Topo ku ya apa, Pak? Topo iku ya gak mbadhok pirang-pirang dina. Wah, yo riko kuat gak mangan. Lho, kon iki sombongmu iki apa? Bapak iku mulai dadi kami tua kira-kira umur suwale. Suwale umur suwale sapa? Selawe. Oh, selawe ya suwale dhewe, Pak. Bapak umur selawe mulai diangkat dadi kami tua sampai saiki gak mangan sego bersama. Lho riko. Lemangan apa? Kembang. Oh, kembang bore. Pahit. Kembang telon. Pahit. Kembang apa? Kembang turi di bumbu pecel. Oh, aku ya doyan nek iku, Pak. Lah kembang turi di bumbu pecel enak ajane, Pak, enak iku ya. Gak kena mangan sego. Lah mangan apa? Lontong. Lho, bapak. Sego ambek lontong ku padha ae sing digawe beras. Siji jenenge iku wis kena dipangan. Lho, kok iso? Apa mang sing sego iki? Ya sego beras tekan. Lah iya sego mbek tong kuwi siji wisan. Oh perkara go karo tong ngono. Iya. Guyu kok niki dikane. Mbek tong. Waduh Pak ya gak oleh nek sego gak oleh lontong ya gak oleh. Lah carane wong-wong iku carane sarkawi dhewe-dhewe. Nek ono masih mangan cuimi ya oleh, Pak. Hah? Cuimi. Oleh pokok gak ketok go. Gak ono goe ya. Nah iya. Pak, terus sing berat iki sing poso mute iki. Poso mute. Mute sembarang putih. Oh, mas go segotok gak ada iwak. Iya. Mangan ngombe Wedang putih. wedang putih banyu lawar. Iya. Gak ada gula. Sego segotok ya, Pak. Iya. Oleh wandok. Loh, ndok ana kuninge, Pak. Ah kuninge dikuak putih dipangan padha e. Guyu. Nek ngono masih mangan iwak sate ya oleh, Pak Pak. kenek lek sate lele. Oleh. Repot mergo iku teko iwak wedhus angel. Ya milih wedhus gibas yang putih. Ngono. Iya. Males. Lah apa lho ndok oleh sate ya oleh pokok wedhuse putih. Karepmu wis. Pak. Apa? Aku rumangsa kisinan dinane. Ada kisinan lah opo bapak ngedutno kon tarek wangi gak lek-lek dadakno. Waktu Karmawan iso tak culik. Wis kok paten. Tak gona lapangan. Waktu kate tak tembak Karmawan, dadak pistolku disaut karo ireng-ireng. Kok ngomong sing gak genah lah. Saut karo ireng-ireng jumlah gede, tak cekel karo ireng-ireng. Tak antem teyes. Gak obah gak ontek. Meneng Aku sing sampak glondong-glondong. ketok ireng-ireng Ayo aku semburat kabeh. Ketok ireng-ireng. Ireng-ireng gede. Waduh iku bapak sing gak wani. Lho bapak ya apa ya, Pak? Rungokno dhisik tak aku ngomong lho. Waktu Karmawan kali tak tembak, teko mburi pistolku disaut karo ireng bet. Ireng-ireng tak antem gak obah. Aku sak kancaku padha golong komeng kabeh. Golong komeng mlayu. Nek ribawane kekuatan ireng. Waduh sepurane enak. Woi, apa, Pak? Apa? Apa, Pak? Rasaku wong nungkul tak ayang-ayang aku dhewe. Bapak emang. Terus apa nih? Tapi iku lak Wong padha karo aku karo kok. duduk gandaku. Waktu aku nyulik Karmawan, aku gawe seragam ireng-ireng, gawe slobong ireng. Lho, dhek yo persis seragame padha karo sing tak gawe iku, Pak. Sandangane iku, Pak. Mulane, Pak, dina iki aku nek gak iso ngilangno ireng-ireng, lho rumangsa isin aku dadi Marjoko. Isin dadi anak Sarkawi, Pak. Menan. Lho, gak pantes dadi anak Sarkawi, gak iso ngilangno ireng-ireng, Pak. Kuat luwe kon. Luwe. Waduh jam 7 esuk durung sarapan kriwik-kriwik adane. Lho ya iku arek saiki wis ngono iku. Gak mbadhok jam 8 kelaungan wis kate bongko. Lah ya arek biyen wis tuwek-tuwek, Pak. Ngono kepengin kedot ya gak iso. Lho tapi pokoke aku duwe bapak Sarkawi kurangane apa? Sembarang bapakne ae. Lha ya apa? Ayo sapa wani ambek aku? Kesandung melung-melung. Oh anake Sarkawi. Kenek sepatu sik melontos ae sikile sumbare gak Lho, karuan. aku pokoke kudu iso ngirang-ireng lho, Pak. Nek gak iso. Lho, wis aduk gak bapak-bapakan. Waduh ati diguak maneh bapakne. Lho, timbangane aku isin. Gak iso dadi lurah, gak iso rabi karo Yanti. Sebab dialang-alangi karo ireng-ireng. Sengaja dia itu kate
apa jenenge menghina karo Marjoko. Lah nek menghina karo Marjoko nyepelekno karo kami tuwa Sarkawi panjenengan, Pak. Mau menyelekkan sama saya. Apa menyelekkan? Lah apa kon mang ngomong apa kon mang? Nyepelekno. Persa aku nyepelekkan. Saiki ngene. Nek kon iso rapale titik kon tak tinggalane mbahmu. Nah, iku tinggalan apa, Pak? Mbahmu sing nok Pornorogo jenenge Mbah Jaeng Katon. Lah iku ae tinggalan aku Pak ndi pisan. Yo biyen Bapak Meduro le awake aku iki lah mbok teko Ponorogo. Wah, cocok wis iku pendalungan iku. Pendalungan. Mulane turunan anak ya banyak ya sehat. Apa nih belengah ngene. Wong endi, Pak? Gawane kene tak gawane. Kon wis iso. Kudu iso rapale iki pusakane. Kuwi iki. Lah tak Sembrono ne arek. iki tinggalane sapa iki? Mbahmu. Mbah Jaeng Katon. Iya. Lah iki tak gawane. Bapak gama dicekel kok lulu-lulu. Kon niku sembrono jenenge pusaka iki jenenge naga kekek. Opir naga kekek. Ya iki apa gak percaya? Wong lek gak iso doane gak iso rapali jenggong tok 7 dina. Ya perkara gawe. Lah. Lah perkara gawe iki. Tanggamu iku tau ana nek sembelit tak selempitno iku keri, moro-moro dicandak, moro. Nek ngono wurukno rapale, Pak. Kon iso ngrapal. Assalamualaikum salam. Sun mata ajiku. Sun mata ajiku. Ajiku penglimunan. Ajiku penglimunan. Gedeku sak glugute kolang kaling. Gedeku sak glugute. Oh, kolang kaling. Lah apa, Pak? Kok kare kolang kaling malah dikolok malah. Glugute kolang kaling iku lak lembut ta. Oh, sing nek gatel. Barang lembut. Gedeku sak glugute kolang kaling. Ya kolang kaling. Wenang ningali. Gak wenang ditingali. Padang ngarep. Peteng buri. Pet. Pete. Tadi sambel maliane. Sun mata aji. Ajiku penglimunan. Gedeku sak glugute kolang kaling. Padang ngarep. Wenang ningali, gak wenang ditingali. Padang ngarep, peteng buri. Pet. Gedruk lemah ping 3 gak aman. Iki aji penglimunan masih mungsuhmu liwat sliwer kon wasno gak kira ketok le keling-kelingan godhong sak lembar ilang wisan. Ya perkara pet. Gedruk lemah ping 3 paribasane lali kawitane ojo lali pungkasane, lali pungkasane ojo lali kawitane. Bener, Pak. Eling-eling dan piling-piling minangka tinggalane wong tuamu. Cocok, Pak. Mbahmu Jaeng Katon. Nek wis mari pet. Maca mburi. Mari dirapali yo. Sunmata ajiku penglimunan, gedeku saglugute kolang kaling. Wenang ningali gak wenang ditingali. Padang ngarep peteng buri. Pet. Her bener. Ya, her bener. Lho, ya sapine menggok ngiwo, Pak. Ya, menghina wong tuwa. Her. Iku doane. Oh, doane ta, Pak. Pokoke bener mesti ampuh pusaka. Ya paribasane lali liyane pokoke eling bedhere. Nek ngono, Pak, pusaka srano aku. Rika wong tuwa aja melok-melok iku urusane arek nom. Oh, kon tak ibaratno jagone iki botoy. Lek jagone kalah botoy sing tarung congkon. Ono teko mburi, Pak. Iki wis duwe bener ae. Ayo, nek wis koyo ngene ayo. Ojo maju gak di rampak-rampak bareng. Marjoko gak kate mundur selangkah. Ayo, anak kami tua Sarkawi. Ayo. Lho, perkara bedaheri ta. Ambyuk nek ireng-ireng kena bedaheri. Lah ruang ora wis tak bedeher biyen jane. Lho, nek pancen wis kae ayo. Saiki mesisan iki. Nek sik ketok kon kemliwer Marjoko Jonoko. Nek kon gak terus jokno kabeh sabamu rampak-rampakmu Semarjoko kena bedeher kon.
aku tresno bakti karo kon. Tapi lek metu teko njabane omah biayaan kaya maling. Wong aku jenenge wong wedok kalau dikalah kula sampe mulih ya lek gak ngerti. Teko ndi, Pak? Teko sawah. Teko ndi, Pak? Teko sawah. Teko ndi, Pak? Tak tunjuk kon kok. Dikandani teko sawah kok sik takon ae. Wong takon enak-enak kate nunjuk iku lho ya apa kaya ngono. Lah bener sih wedokku takon teko ndi, Pak? Teko sawah, Dik. Ya apa parine wis kuning? Wis. Manuke Rukun ambek kancane. lah mosok pantes ta ngono iku. Wong dikon ngetunggu manuk kok manuk di dalan rukun karo kancane iku lho ya apa? Berarti ya apa? Wong atase manuk ae lho. Ngono kon lek anu munine aku jare wong Pancasilais. Kok omong olehmu melip iku lho. Kon gak dimelipi ya kelunta kon. Wong nunggu manuk ku manuke akeh ku ya digusak ngono min paimin. Kok koyo ngono ku ya Ndak manuk nggawa gak nggawa wadah mbok babah mbok. Ala kene jarnae mbare ada tonggok. Ate gak njaluk mangan kono ambek aku njaluk sapa? Oh, pancen wong lanang ora entos ya kaya ngono iku. Kono aja sembrono lek ngomong kon tak kampleng temenan kon kok. Apa tekan apa? Tak kampleng ngene kon kok. Ya, ya. Tak kampleng kon. Tak kampleng kon. Oh ya, jembatane wong wedok titik kate ngampleng titik maro tangan. Kono aja ada muni gak nyembadani lho aku lho. Alah, wong wujude ya kaya ngene saben dina ya kaya ngene iki. Lho ya apa kon lek ngilang-ilangno wong lanang kon? Ya gak ngilang apa enggak ya wujude ya. Tak sampluk kene kon. Kenno. Tak sampluk. Kenno. Tak sampluk kon. Wong lanang pakaian reken kok dadi kaya ngono wis Sembarang sik njawab wong lanang kok muni gak nyembadani. Ya apa aku? Jajal klambi iki. Ala aku tuku dhewe. Lah iya. Jajal sewek iki. Tukonku dhewe. Mulane. Larang ta wong lanang gak nukono kaya aku. Ya apa kaya ngono iku lho, jabang bayi lanang wedok ngono kok urip lak ngono sih. Gerak ngrasakno kok dadi wong lanang kaya iku lho. Kok ora anake, ora segerangane kok padha ae iku lho ya apa? Wong lanang pakaian reken kok dadi kaya ngono wis Sembarang sik njawab wong lanang kok muni gak nyembadani. Ya apa aku? Jajal klambi iki. Ala aku tuku dhewe. Lah iya. Jajal sewek iki. Tukonku dhewe. Mulane. Larang ta wong lanang gak nukono kaya aku. Ya apa kaya ngono iku lho, jabang bayi lanang wedok ngono kok urip lak ngono sih. Gerak ngrasakno kok dadi wong lanang kaya iku lho. Kok ora anake, ora segerangane kok padha ae iku lho ya apa? Aku lak yo eram aku ngrasakno. Muring-muring sembarang muring-muring wong anake wis gedhe. Mbok isin karo anake. Aku kok bendina tukaran, bendina gegeran. Ngene kon donya kok iso nglumpuk. Iya, menawa sangat pinter wong lanang. Sembarang kok cemepak, sembarang cemepak. Aku dadi wong lanang kurang ngalah ya apa sih? Aku masih macul, tahu aku tak pacul-paculno. Mosok pantes ah. Masih aku brojol, tahu aku tak brojol-brojolno. Dadi koyo nyebut apa wong anake wis gedhe. Aja iku niru Rika. Niru Niru budaya kon. pasar isuk mangi sampe niru ngono mulai wis pantes ta. Ya iku niru kon niku. Niru aku ya gak gelungan ngono. Kok dadi koyo ngono iku. Aduh, aku kok eram aku lek ngrasakno. Kon niku ngelokno kono
padha ambek mbokne. Kok sebane kok ndelane aku jagoan ya dalane malas lho yo. Jagoan le. Lah kok dipikir kok nek jam 5 nang nggonku rukane bapakku lak keloro. Barang saiki pitike loro gak loro. Ya perek. Bapakne direken PT ae loro. Ya apa ngono kok ndelok aku ngono ku. Sapa sapa? Ya apa sampean saya wis gak apa-apa terus mama temetku lho, Mas. Apa? Aku isin aku pegah aku gak apa-apa aku. Kok pada narik cilik ae sih? Saya apa sampean anak sampean kula apa aku liwat delokno sih aku. Dilokno ya apa sih? Delok nang ngene. Ya apa ya? Kembang katek. Iya, iya. Delok nyacat ya aete. Ya bapak itu kayak gedes. Nduk aja rame-rame sing ngelokno kongkon rene tak keruwoke. Lah iya sih Pak, jenenge aku kudu bapak delokno ngono. Ya loro sih atiku Pak. Oh iya no wong kaya bapak. Aku atu lho. Lho celakun nduk celakun. Ya apa lemu nyelakun? Aku ngene yo. Yo, yo. Kalau lanang sati syukur ngajono yo. Ayo, syukur. Kalau lanang sati nang omahku. Apa? Lamar naku ngono. Gak nyelatu iku tawa-tawa iku. Aku kan lho tenan lho Pak kok ngene sih kan aku liwat disuwiti aku Pak. Arek lanang suwi-suwi. Ya. Lek kon liwat. Ya. Lho terus kon ya apa, Nduk? Jenengane aku kok wedok disuwiti. Ah. Tak suwiti dhewe Pak. Bakal aku Pak padha-padha Pak ya. Kon ya suwitan. Ya. Iya ngono ya masuk, Nduk. Lah ya apa rek arek iki? Apa ya padha-padha Pak aku pegel aku disuwiti tak suwiti dhewe ya. Iya, kene gak mau ketinggalan. Iya. Ana karone ku lho wong budal isuk mayah menika mulai golek apa? Alah, dalekne pesune bapak, Mas. Oh, dekno makasane bapak. Bapak. Lah ya pancene anakku. Oleh nak. Lah ya apa sih, Pak? Aku dalek iki kok malah pesen bako. Anduk kok ana mbako sing enak, Bapak. Iya, iya. Ya apa aku dalek bako sak pasar kalau sing enak bakone pahit kabeh. Sing enak bakone. Ya legi lah blok kapuk, Nduk. Lah ya apa rek? Aku ya pai. Mane ngono, senamang loro iki kan jare kan dalekne arek ketek. Areng kate gestri kok pakaiane bapak ambek pakaianmu ambek. Ayo. Ben aku berbeda. Nduk, golek areng sing apik, bapak mau ngekas ngono. Nah, terus aku ndalek areng sak pasar arenge gak ono sing apik. Arenge ireng kabeh. arenge kuwi ireng kabeh. Ireng kabeh. Ya meneh tak cete putih. Ya apa? Aku meresana pasar wesel Pak aku yo. Lah iya, pasar gak ono Pak. Blakrak nang ndi, he? Karena nang paper ya nyuwun niku lho Ren. Aku mang Garuda. Oh, kon niku wis gedhe. Matakno, kok dadi ana arek wedok kok ya. Bapak ora antus. Ya apa bapakne krantus diajar. Garuda nek Pak tulire kok aku. Mamula sing marah-marah kecil. Gelok. Koyo ngono kok pantes tak koyo ngono iku kok dadi arek wedok kaya ngono akane ku lho. Jagang bayi temen Ya iku persis niru kon. Lek nang pasar ya ngono kon wingi nang pasar ya ilang 3 dina. aku ngono kok ngomong kaya ngono iku. Apa tak ketok gak oleh apa-apa tak tapake kan. Aduh jagang bayi lan wedok. Iku wong wedok tah Banaspati. Ya apa rek kok cipodone mbokne ambek anake iki lho. Wis nurun bener anakku iki. Ya apa? Iki begagas apa iki? Sampeyan niku daya ta? Nggih. Daya kok slutar-sludur kok celeng enak. Niki dedek gerdu nak niki omahe wong. Kula kok sampean celeng-celengaken. Nggih, wong medhayo ni mestine kula nuwun sampean mara celula-celulu. Rumangsane balane ta ya apa? Wong kula nggih menungso sampean nggih wong mawon. Sing arani kula jerangkong sinten? Kadare kula nuwun mboten mambu mawon meneh-meneh lak kene. Nggih, wong bangsane sego pecel kok niku.
Arek iki gendeng kok rasane. Badokan kula nuwun. Lho ya apa rek sing ndek omah dibadok-badokno. Lho daya iki. Nuwun. Kaset. Sing ndek omah badok-badokno kula nuwun. Anggere wonge durung ono suarane wis ono, Nak. Ya apa mari nyelatu sing ndek omah kula nuwun. Sampeyan lak ngrepotaken ah. Wong dikongkon kula nuwun. Ayo mang. Gak mlebu dhisik. Kula nuwun dhisik ngoten ta. Boh. Kok piyambakan mawon? Iya, Nak. Lho ya apa sih iki ya? Aku lah bingung ah kedayan arek iki. Rasane arek iki gendeng aku ketularan kok iki. Enak. Payahe sing bagekno iku uwak, Nak. Lah apa kan bagekno uwak iku? Sing bagiaken sampean. Iya. Wong kesuwen ngoten sampean. Ngono anak. Langge niku. Ya. Ya apa rek? Kon iki moro-moro mlebu nang omahe uwak iki kon iki wis tau ero ta? Ki dereng. Lah kok moro-moro celula-celulu koyo wis tau kenal. Kula rungaken dugi njaba kok guyon sampean wae. Iya, Pak. Kok guyon? Lho, Brontoyuda arek guyon. Aku takon ambek kon, Nak. Kon iki asale arek teko ndi sih, Nak? Nek kula ngoten saking weteng, Pak. Gak teko Gunung Semeru kono, Nak. Mangmulo gendeng kok arek iki. Omahmu iku lho ndi? Waduh lek omah kula nggih sepurane mawon mboten kula gawa niku. Gak digawa. Gawon cek kaya 02 ngono. Napa 02? Kecot. Mangkel rek daya iki. Medaya liyane mari, Nak. Ampun kadung mlebu mriki. Desamu iku lho ndi? Oh, desane. Ah, desane ndi? Desane Joglo. Joglo iku ndi? Petinggine melok sapa Joglo? Lek petinggine melok sing wedok sing enom niki napa? Gak melok nyanyimu. Lho arek iki tak tunjuk kok susu. Wong diarani desa iku petinggine apa ya petinggi kono apa iku pedukuhan lah ngono ta? Oh, pedukane Joglo terus anu kelurahan kerajaane melok Sumber Jambe. Oh, Sumber Jambe. Apane Sumber Soro, Nak? Apa? Petane Sumber Gambir niku napa? Oh, sanding kampung njet iku, ah. Sampun mawon. Kon jenengmu sapa, Nak? Kula Mawan. Mawan. Lah kon perlu nang omahe wae iki ora apa? Nggih, wale-wale menapa Pak kula dugi ngriki badhe pados ngengeran. Golek ngengeran. Lah kon kate melok uwak ngono ta? Kate ngenger uwak. Nggih. Kon iso nyambut gawe, Nak. Nggih saged mawon. Sebab wae iki wong tani, umpamane macul. Matur. Iya. Oh, mboten saged. Umpamane brojol. Brojol. Oh, mboten saged. Ngarit, ngarit. Ngarit. Oh, mboten saged. Minggato enak. Lah sing iso apa, Nak? Sing saged nedha. Mangan. Lho ya apa? Ana wong golek ngengeran kok nyambut gawe mangan. Ruang wae yo ngenger nalek tunggal iku. Apa, Pak? Nggih wong nyambut damel nggih pokoke belajar Pak nggih saged Pak. Oh, dipelajari ambek uwak. Ana daya. Lho, Lho, kok sampean, Mbok? arek Lho, dalemipun iki. Iya, Mas, kok kene. Lah kula mboten sembarang. Oh, ya iki omahe Mas, gelem Mboten lah. ya kene omahe pantene. Lah upamine ngertos pun kula jojo. Lho ya apa arek iki rek? Mbok, kok nyokotan dereng tumbasaken peneng ta? Meneh nak dipenengno. Kon bapakmu le. Ya gak betarepan ya jaga-jaga. Wong kon lero daya ganteng nguping ae. Pengarep wong dayoh iku kok dadan. Kon salaman iki ya plek ya wis. Kon salaman diceketin. Ngoten man dibalekaken ah. Iya apa? Kula balekaken. Kakak. Waduh. Ate nanti kon, ate nanti Pak. Iki kate nunut dek kene arek iki.
Ya cekne apa sih, Pak? Oleh ta? Ayo apa wong jeneng awake dhewe iki? Wis saken ya. Kepangge sareng anu numpak dokar dados sak dokar. Ketemu ambek konak. Nggih. Kira-kira sik ilang 3 dina iki kok lek nek iki. Dadi arek iki jenenge Mawan, kate melok awake sebab arek iki ora duwe sanak, ora duwe kadang. Ya lah saken ta, Pak. Ya saken no kene. Lah sono kene ya nyambut gawe sakanane. Perkara mangan nak wong wak iki wong tani. Jarene pangunen-unene nek wong tani ku lokeh, olo-olo lek akeh ngono nak. Kula ngoten nek sekul niku sembarang nggih ajeng. Sembarang arep syukur gak nampi. Ngerti sego jagung masa tak sego napa nggih arep. Iya. Mane lawun niku enten sirikane, Pak. Lek sing ana sirikane ngomong uwak. Oh, nak. Dadi kok uwak gak percuma ngeke. Iwak asin niku mboten kenging sebab kula enggak ada lara gatel. Oh iya marakno kumat nak bener uwak yo gak tau nak gak tau. Terus tempe goreng niku kula enggak ada lara watuk kula sering. Oh iya terus tempe. Terus malih tahu niku mboten kenging. Iya Pak niku sing gak ana sirikane apa nak sing mboten enten sirikane nggih iwak endhog, iwak ati, iwak pitik. Hop. Kon ngerono kene saulan wak melarat wis. Wong aku tempe arang-arang adane. Kon iwak tahu iwak endhog iki pepeke. Lho mosok tempe niku arang-arang. Lho niki lho pabrik tempe, Pak. Masih yo wong aku gak tau nggih mendol. Niku laksanan tempe ta niku. Mangan sanane ngono ae. Mangan sanane ya. Pun mboten napa-napa. Lah mek uwak mekas ambek kon aja sampe lali. Uwak iki duwe anak wedok. Kakek isih bujang. Lho masih ngono. Anake uwak iki wis duwe pacangan. Oh. Wis ana sing nakokno. Nggih, Pak. Dadi kono aja sampe ganggu anake uwak. Oh, Iya. nggih. Nek sampe kon ganggu anake uwak, lho cilaka kon. Temen, Nggih, nggih. sebab duwe pacangan kok dianggap uwak iki dagang anak. Iya. Nggih, Pak. Terus kok cek rene cek kenalan ambek kon. Dadi kon jadi aku koyo dulure lanang ngono ya Mas. Nggih. Wong kon yo anakku kon gak duwe bolo. Nggih, nggih. Kon rene. Yo iki kenalno iki kakangmu iki. Wong kon iku gak duwe. Napa sampean nek kan dibentuk kalian bapak tau? Nggih, kula ingkang dados tamu niki. Oh nggih. Ngenepengaken kula Erna anakipun bapak. Kula Kalmawan. Sinten? Mawan. Bapak. Nggih. Oh. Salanipun pundi? Kula saking Joglo Sumber Jambe. Duh kok diadoe sih. Nggih tebih. Napa piyambakan apa kali keluarganipun? Piyambakan mawon iki. Oh. Anu kula nembe dipun sanjang kalian bapak. Menawi sampean apa badhe manggil wonten ngriki? Nggih leres badhe nderek ngenger wonten ngriki menawi dipun parengaken. Padahal bapak sampean nggih marengaken kula. Nggih, tapi Indung Sewu nggih wong ngriki niku desa kadane kados ngaten iki. Siji kalian kutha nggih Indung Sewu lho. Mboten napa-napa ning maksud desa nggih kula krasan-krasanaken mawon lho. Pokoke kula saged nedha saben dintene mawon. Nggih, menawi sampean manggil wonten ngriki kula nggih kebeneran. Salinipun kula niki mboten gadah derek jalan namung tunggal kula niki. Oh, dados mboten gadah sederek malih. Mboten wonten namung kula tok. Nggih. Nggih, kenging kok sampean niku kula nggih dulur kula. Nggih, lapor teh. Nggih purun mawon nggih. Purun mawon kula pantes sampean anggap cacak sampean. Nggih, kula nggih beneran lho kula niki mboten gadah cacang, sampean kula anggap mas kula. Nggih. Sampeyan kena kula nggih anggap adik ngaten ampun napa sih? Nggih matur sembah nuwun. Lapor teh. Nggih purun mawon. Anu nggih, menawi lalane sampean niku derek kula lagi mboten pantes lene basa niku. Lagi mboten basa mawon nggih. Nggih pantes mawon sih anyar-anyaran nggih basa mawon ning. Wis kane basa-basan. Ngapa basa aku koyo angel kayak gak iso bebas ngono lho biasae, wong biasae. Kula niki lek mboten basa nggih bapak niku nggih tambah muring-muring ten kula nggih. Kula ampun diweling kengken sing ati-ati. Wis ora
basa mek salah apa basa ayo. Nggih pantes nek sampean mboten basa kalih kula ne wong sampean sing gadang griya. Tapi nek kula nggih tetep basa mawon. Ene sapamane sampean iku ana kene wis suwe antara wis 2 tahun yo. Aku nek sampean gelem nek tak terus aku tak ngomong bapak ngono. Tak gelem sih. Badhe sanjang nopo? Tak ngomong ngene lek ya sampean nek kene suwe aku tak ngomong bapak ambek mak tak kong kira jeneng abang. Apa ora tak gelem sih? Damelaken jeneng abang. Lho niku lak selamatan kelahiran niku. Ora salah-salate lah sampean nek aku cek bisa duluran akrab ngono lho. Oh, dislameti ngoten ta. Heeh. Tak nek wis kira jeneng abang terus disameti tumpeng. Lho lah kok atik tumpeng bareng. Iya nek slamet cek kena kanggo ngene-ngene rumah tangga kene iki cek tentrem ngono lho. Oh. Nggih. Nggih. Aku lho dulure. Nggih. Mboten napa-napa. Anu lek mari dikene tumpang terus kalau sing kaya arek-arek kok dikalungi kembang terus dipayungi dikarek kok lho. Ngoten sih? Dikalungi kembang, dipayungi dikarak. Lho ora mati niku. Oh, mati dudu iku lek gelem sih. Ya mboten purun wong mati ngono. Kok mati sih kalau sing kaya arek dipayungi ana sing ngetut wong akeh iku lho masalah gelem. Dene lho akeh lemur barang. Lungi kembang, dipayungi dikarak. Lah kira wong mati niku. Kudu wong mati. Alah wis gedhe lan apa gak ngerti ta isen ta. Sing pundi sih ning? Kena kula golekane iki. Iki lho sampe dikalungi kembang terus karo masa gak ngerti. Dikalungi kembang loro. Dikarak. Dikarak. Niku lah kemanten ta niku. Tak gelem sih. Masale kene gelem ta iso ya gelem lho. Lho gelem mau lak dados cacak ene mosok kemanten Ala lho. ya kawan kadang muni iso kok. Gelem ya. Iki kemanten niku. Heeh. Oh mboten mawon niku. Gelem ya. Mboten. Gelem ya. Mboten. Tak gelem. Mboten. Awak mau gelem kok. Gelem ya. Mboten. Wis tak sampe gelem nuruti kekarepku wis salah njopo aku tak ngomong mak ngono nang aku. Jawa soalnya kena tunggale aku tok tak ngomong. Namun kula mboten nedhi napa-napa, nedhi mboten gelem mawon kula pun. Alah menunggu malah koyo ngono. Sampe niku kok ditarik Mas Joko ya ora gelem. Lah sak pamane aku yo dadi lanang yo, sak pamane lho yo. Ngake ditarik wong wedok. Wis gak ana pisan beda mesti gelem men aku iku. Lho nggih lek sampe lek kula nggih mboten mawon. Wis gelem ya. Mboten. Gelem kok Kula ajrih bapak niku ngene. Wis gak apa-apa bang bapak nang mburi sih ah. Mboten pun ajrih kula. Alah kare gelem ya. Mboten ning mboten. Alah kok gelem ngono aku gelem lho. Mboten pun kok kula ajrih niku. Ajrih apa gak apa-apa, bapak ngono aku gak tau murang-muring. Wong ngene iki dalane muring-muringe bapak sampean nggih bakal nek kula gelem. Lah pramane nang ngene nang aku ta temban aku kare desa gak darepi ngono ta. Nek jareku aku ki ya wis sae sampeyan ganteng nek sae dana aku ta bisa. Mosok sayang sih. Mboten perkara niku nggih. Saudara mendengar, akhirnya kita tiba di penghujung acara setelah sepanjang hari ini. Selasa 10 Februari 2026 kami hadir di ruang dengar Anda dengan menghadirkan serangkaian acara mulai pagi, siang, sore, dan malam hari ini. Akhirnya segenap kru yang bertugas dari Candi Panggung 58 mengucapkan selamat berpisah. Kami pamit undur diri untuk jumpa lagi besok pada hari dan pada gelombang yang sama. Sekali di udara tetap di udara, sekali merdeka tetap merdeka.